Saben marine jogging nang gone alun-alunku pasti gak lali mampir nang gone Bakul Semanggi. Awakmu pasti ngerti ya iki daerah nang gone Alfamart alun-alun sebelah timur ya. Awakmu nang kene iso tuku Semanggi dengan sayur Semanggi tok utawa atik kembang turi. Regane cuman 10.000, terus awakmu ya iso request bumbune iki mau pedes utawa enggak. Gawe kerupuk ya awakmu ya iso milih kerupuk puli utawa peyek. Ayo, sopo sing senengane andalan Semanggi alun-alun, ojo lali komen ya.